Kang, masalah lah. Mlebu Kang. Beh, jan. Todi Kang. Le, masalah. Awakmu to. Iku diarus kene kok padakne. Ngene iki wong pateng kok Diarus. Masalah apa ya godak model koyo ngono diarus iki. Lho ngentengne. Padakne kene ya diarus pinter to. Kene iki jus piro ae wis ana? Beh, jan ra krasa ya Kang. Saiki wis poso leh 3 dina. Piye Kang? Posomu? Wis mokel burung? Mokel iki padakne bocah ndingi. Bocah bayi cilik ewe poso pul. Kene kok mokel iki lho. Ngentengne kowe karo aku. Ya alhamdulillah larung pernah mokel blas sih jan. Beh, alhamdulillah Kang. Lah iya ta. Wong kene iki kelase blas ra poso ngono ae. Heh? Ra poso blas. Masyaallah. Kang, masalah lah. Mlebu Kang. Beh, jan. Todi Kang. Le, masyaallah. Awakmu to. Iku diarus kene kok padakne. Ngene iki wong pateng kok Diarus. Masalah apa ya godak model koyo ngono diarus iki. Lho ngentengne. Padakne kene ya diarus pinter to. Kene iki jus piro ae wis ana? Beh, jan ra krasa ya Kang. Saiki wis poso leh 3 dina. Piye Kang? Posomu? Wis mokel burung? Mokel iki padakne bocah ndingi. Bocah bayi cilik ewe poso pul. Kene kok mokel iki lho. Ngentengne kowe karo aku. Ya alhamdulillah larung pernah mokel blas sih jan. Beh, alhamdulillah Kang. Lah iya ta. Wong kene iki kelase blas ra poso ngono ae. Heh? Ra poso blas. Masyaallah. Kang, masalah lah. Mlebu Kang. Beh, jan. Todi Kang. Le, masyaallah. Awakmu to. Iku diarus kene kok padakne. Ngene iki wong pateng kok Diarus. Masalah apa ya godak model koyo ngono diarus iki. Lho ngentengne.